Sok iki wong Jawa kari separo, Cina Londo kari sak jodoh. Terus kita salah paham, kita pikir orang Jawa akan terbunuh separuh dan yang Londo sama Cina mek kari sak jodoh. Jadi mek wong papat, lanang wedok lanang wedok, rumangsane. Padahal yang dimaksud Sunan Kalijogo pada zaman dahulu adalah orang Jawa kehilangan Jawanya. Orang Jawa tidak percaya diri sebagai orang Jawa. Cina Londo gabungan menjajah wong Jawa. Lah ngono. Sak jodoh bareng saiki. Ya ta, bareng saiki. Amerika bagian njupuk apa, Cina bagian njupuk apa, ya ta gak? Nah, jadi kon iku mek dipurak. Giliran iki awan, iki bengi. Yang kata Indonesia sendiri itu sebenarnya kan pengingkaran terhadap bangsa kita. Kata-kata Indonesia itu lahirnya dari seorang sosiolog Swedia. Jadi iku duduk awake dhewe njenengi awake dhewe. Tapi itu dari seorang ilmuwan Swedia kalau tidak salah. Kata Indonesia itu. Dan itu lah wong Indo berarti kan, wong campuran. Lalu wong Jawa itu wong campuran. Nah, wong Jawa itu pegel ngalah terus. Portugis teko, kapale Mojopati ben rodok bunder ngene iki. Dadi rodok gak kayak perahu ini, tapi rodok ngene iki. Soalnya memuat beras, rempah-rempah, ekspor nang daerah lor, nang Cina, segala macam. Dan mereka tidak pernah ada urusan ingin berkuasa. Mereka hidup wajar malaikatan. Tapi begitu teko wong Eropa ini, ya, terus sana punya panah api, punya meriam, ya. Jadi konsak, jadi nek sing jenenge satria iku lak dep-depan lah. Mulane pencakmu ngene. Nek Cina ngene. Ya ta gak? Kendel ndi jane? Ya. Kira-kira pencak ngene. Terus kemudian kapalnya dirubah supaya efektif, supaya bisa mempertahankan diri dari perampokan-perampokan pas Portugis itu. Tapi kan tetap kalah karo meriam. Bedanya satria dengan orang pengecut adalah kalau pengecut bandem itu kodoan. Maka lahirlah panah, lahirlah rudal, itu lahir dari peradaban pengecut. Nek anjane kendel, nek anjane kon satria, nek lanang temen ya dep-depan. Put gitu kan. Shit. Ngono. Nah, tapi itu hancur mulai abad 14. Orang Jawa mengalami interaksi internasional yang sedemikian rupa dari pasukan Mojopahit terakhir sampai masukan Demak, sepanjang Demak sampai Mataram itu kemudian mengalami degradasi kekesatriaan. Jadi akhirnya wis gak man meneh. Sampai sekarang bahkan orang sudah malu kalau namanya nganggo man, Suparman isin. Ya nek Rohman sih lumayan, ono Qur'ane didik lah ngono. Sugiman gak ono saiki, wong tua kayak jeneng Sugiman, karena kita sudah mengalami penurunan atau degradasi kekesatriaan dan seterusnya. Akhirnya kita kebingungan dengan konsep yang sudah berlangsung berabad-abad, berpuluh-puluh abad bahkan. Nah, sampai akhirnya ada dawuh iki so iki wong Jawa kari separo, Cina Londo kari sak jodoh. Terus kita salah paham, kita pikir orang Jawa akan terbunuh separuh dan yang Londo sama Cina mek kari sak jodoh. Jadi mek wong papat, lanang wedok, rumangsane. Padahal yang dimaksud Sunan Kalijogo pada zaman dahulu adalah orang Jawa kehilangan Jawanya. Orang Jawa tidak percaya diri sebagai orang Jawa. Cina Londo gabungan menjajah wong Jawa. Lah ngono. Sak jodoh bareng saiki. Ya ta, bareng saiki. Amerika bagian njupuk apa, Cina bagian njupuk apa, ya ta gak? Nah, jadi kon iku mek dipurak. Giliran iki awan, iki bengi. Di Maiyahan ini alhamdulillah kita menumbuhkan kembali dirimu, kesetiaan kepada makommu. Gusti Allah gawe awakmu iku beda karo sing kapal ngidul, kapal saka kapal Nabi Nuh sing ngidul ana sing ngulon, ana sing ngetan, beda wateke karena ketemu dengan alam yang berbeda juga. Yang alam gemah ripah loh jinawi hanya Indonesia dan Pulau Jawa terutama lah ngono. Maka wataknya menjadi berbeda, maka orang Jawa adalah orang yang paling enak hidupnya. Sampai-sampai aku tahu mempertanyakan, nek ngaji karo suluk Arab itu kok anu ya, seperti orang yang naik ke langit. Ya Arhamar Rahimin. Wah, wah, ini ya. Irhamna. nang langit. Nek Jawa kok anjasmoro ari mami, ngono ta? Loh, kok gak munggah. Terus aku saiki kayak terus 2 tahun ini kayak terus, oh, nek wong Arab, wong Yahudi ku jik kait munggah swarga, wong Jawa wis ndek swarga, wis ngono. Lahirlah lagam apa gak langgam gitu, terus keroncong diambil alih, terus ono palaran, ono wis enak wis. Jadi anjane wis di swarga gitu loh tuh. Jadi teman sekalian, saya kira kita memang harus menemukan kembali diri kita gitu ya, Ustaz, ya. Nah, belajar sama beliau karena supaya kita tahu rumpun-rumpunnya tadi. Intinya sederhana, kembali ke makomnya masing-masing, karena itu kan gak melok gawe awakmu kok, sing gawe lah sing nentokno lah sing gawe, ngawur ae. Mosok ana lukisan milih warna dhewe, eh? Pelukisnya gawe hijau, terus pelukisnya ngombe diluk, lho kok abang? Iki ana lukisan gendeng iki. Lah iya, pelukis kok ngelukis dhewe ya, sing ngelukis ya pelukis. Wong kon sing ngelukis Gusti Al Musawwir. Ma makna Al Musawwir? Al-Musawwir, yang menggambar, yang melukis. Allah yang sing gambar kok gambare ndelek dhewe, warna dhewe, garis dhewe, kudune lurus bengkong, bengkong. Iku menungso iku. Wancene. Nah, wong Jawa sebenarnya sangat dekat dengan kemungkinan malaikatan tadi itu. Cuman pegel setelah sekian abad, pegel rek ngene terus rek. Ngalah ya, sampai ono Indonesia ngalah toh, Pak Ali. Masa Jawa ini kan mayoritas. Lah kok sekarang kita pakai bahasa Melayu? Pegel wong Jawa meneng-meneng. Ngalah tapi ya suwe pegel rek. Gitu loh. Akhirnya saiki, apa mana saiki nek wis Jawa dianggap Jawa sentris, primordial, berpikir sempit ngono tak sekarang. Jadi kita nggak ngerti betul harus apa ke depan ini. Maka kita belajar seperti ini supaya, karena Mas Ali ini, saya ini anak arek nom-nom SMA banyak, bahkan sekarang SMP sudah mulai ikut. Jadi yang saya harapkan kepada Allah itu adalah bahwa arek-arek iki meneh-meneh sing mimpin. Saiki kono ojo ngelu-ngelu bah presidene sapa, bah pilpres ya apa, wis babah-babah. Sing penting kon sinau temen, kon dadi wong sing koyo Gusti Allah gawe awakmu temenan ya. Nek kon digadekno suket, aja adik cemburu karo kelopo ya. Nek kon iku ula, aja adik kepengin dadi macan ya. Ngono lho. Nek kon iku wedhus ya indahmu di wedhus itu, ojo terus kon kepengin dadi luwak ya toh. Gitu ya, teman sekalian ya. Oke ya. Alhamdulillah, ya Allah, berkailah anak-anakku semua karena mereka yang akan mewarisi kekuatanmu, mewarisi kasih sayangmu untuk disebarkan di bumi Nusantara ini beberapa tahun yang akan datang. Saya kembali ke Ustadz Ali dulu ya. Yo ojo ben wulan dikongkon rene rek. Sak isone ngono ya. Nek ancene tresno temenan ya sesih ning rene. Nek kate ndolek ukurane ya wis paling gak 21 lah. Pindo gak teko, pisan teko, pindo ngono ya. Meskipun itu bisa dilanggar. Aku kangen rek, ya tak rene meneh ngono ya, ngono ya. Gitu kan. Gitu ya. Tapi janjian ini ojo dukur-dukur ngono lho. Gitu ya. Mangan iku sing penting gak lesu ngono. Ojo kudu wareg, ojo ngono. Sing penting gak lesu. Itu kan pedoman malaikat toh. Pas. Gitu loh. Ya ta? Ya maksudnya. Nek bab bojo aku gak melok-melok. Ya. Dan siapa bos? Ngono ya, Rek ya. Oke, sekarang kita tanya jawab sedikit enggak apa-apa. Berarti 3.30. Ngono ya. 3.30. Berarti tiga orang paling tidak gitu ya. Saya mohon beliau bersabar. Bismillah, mudah-mudahan mendapat berkah. Anda menyayangi mereka, Allah menyayangi Anda insya Allah. Nama kula Rizky. Asal Surabaya. Oke, awal kula ke depane Maiyah ngeten nopo ya, nopo istilahnya, mbok ya ono program sosial ngoten ta ya nopo? Oke, lebih efisien ya, Dek, ya waktunya ya. Ya. Nggih, sebenarnya mbok ya istilahnya mboten wonten ibarate. Mboten dungane lah istilahnya misalnya wonten bencana ngoten, penggalangan dana ta. Oke. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Alfian dari Ploso Baru, Surabaya. Saya ingin bertanya dengan Ustadz Ali, Pak Ali, barangkali bisa disambung sama Ustadz-Ustadz yang lain. Terkait yang tadi, Ustadz, kan sebenarnya saya apa tertarik sama kaitan-kaitan kayak Islam ini terus ada kaitannya dengan agama-agama yang lain. Nah, tadi Ustadz Pak Ali bilang bahwasanya agama Islam itu enggak langsung punjul, kan ada kaitan-kaitannya dengan agama-agama yang lain. Nah, dari sebelumnya itu kan apa? Islam itu kan di Al-Quran ada yang apa menyebutkan kitab-kitab Zabur, kitab-kitab Taurat, kitab-kitab Injil. Nah, yang saya tanyakan, apakah kitab-kitab yang sebelumnya itu juga ada pembahasan-pembahasan tentang agama selanjutnya gitu loh, Ustaz. Maksudnya agama ini bahwasanya akan ada agama yang bakalan memperbarui agama ini gitu, Ustaz. Dan apakah ada bahasan tentang bahwasanya akan ada Nabi Muhammad gitu, Ustaz, di kitab-kitab sebelum Al-Qur'an? Itu, Ustaz. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Muzaki, asal Jombang. Pertanyaan saya yaitu masalah khalifah. Tadi khalifah kan artinya adalah pemimpin. Di sini kalau semua kita mengaca dalam keluarga kan tidak mungkin istilahnya antara laki-laki dan wanita. Oh, laki-laki dan wanita. Iya, benar. Laki-laki dan wanita itu sama-sama memimpin. Lah, kata saya lihat juga di YouTube bahwasanya Mas Sabrang itu berbicara bahwasanya nek nok nggone keluarga itu gak iso laki-laki udah pemimpin, kebanyakan laki-laki mesti ngalah terus sampai wong wedok. Lah, saya butuh penjelasan walaupun saya di sini belum menikah, akan tapi kan istilahnya mungkin bermanfaat untuk orang lain gitu. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nami kula Silvester Yoga Jalu Pradewa, saged dipeluk Yoga napa Jalu. Nggih, kula ajenge cerita nami intine mawon, kula niku mualaf. Terus kan dalam perjalanan ten mualaf niku keluarga kula dianggap gagal didik kula. Nah, terus napa niku kula disanjang kali ibu, wis tetep mlaku migunani tumraping liyan. Nah, kula nggih kula lakoni niku, terus ibu kula niku nggih sanjang, golek guru ngaji. Lah, kula kan mikir niku kalih nggih kalih ndonga. Kula ngimpi niku wingi kan kula kan ten Padang Bulan. Terus ajenge sanjang niki ten Cak Nun, tapi kakean sing tanglet niku dadi mboten sida kesempatan nggih tanglet. Terus kula ten mimpi niku kula badhe ten nggone Gus Dur, tapi ten perjalanan niku malah kula ten nggone ibuke Joko Tingkir, ten ibuke Joko Tingkir kula ten mimpine niku. Lah, niku kula niku napa kula kan pados guru ngaji sing saking napa niku keturunane ibuke Joko Tingkir? Nek niku mados niku kan nggih bundet tambahan kula nggih. Lah, kula ajeng kula pados sing ngeten pripun ngeten niku lho. Kula kan pados guru ngaji sing pantes nggih patrape kula napa cocok nggih kula ngeten niku pun. Matur suwun. Yang untuk perluasan dan apa ya, pengkayaan aktivitas Maiyah ya, Dek, ya. Aku gak melok gawe Maiyah. Aku gak wani lapo-lapo. Aku rene iki nglayani awakmu mergo aku tresno karo awakmu. Aku gak duwe rencana apa-apa. Nek kon kate gawe koyo Dompet Dhuafa, gawe yo, tapi ojo atas nama Maiyah. Karena hikmah yang kamu terima di Maiyah, kamu boleh bikin parpol, kamu boleh bikin Dompet Dhuafa, boleh pasang rekening di baligo-baligo untuk mengumpulkan dana, sakarepmu, tapi tidak bernama Maiyah. Karena Maiyah ini tempatnya bulan depan kita akan jelaskan. dalam workshop bulan depan. Jadi nggak usah Maiyah ngelumpukno duit digawe gempa apa sak piturute. Tapi orang Maiyah boleh melakukan itu, ndak ada masalah. Tapi Maiyahnya ojo dielok-elokno. Terus, jadi kan ada kata yang harus kita jaga. Misalnya saiki ono wong jenenge Sunan Kalijogo, ya. Gitu ya. Nah, iku wong tuane iku ya gak tapek mikir kudune Sunan Kalijogo aja gadekno jeneng po, rek. Gitu loh. Sunane iku ya medeni, Kalijogo pisan iku ya spesial. Nek anakmu jenenge Sunan Kalijogo, suatu hari kelakuannya gak padha karo Sunan Kalijogo lak dadi tatu gitu ya. Nah, juga Anda jangan terus mengatasnamakan Maiyah melakukan sesuatu di luar. Gak apa-apa awakmu tok, wong awakmu gak duwe KTA to nek kene. Gak ono lah ya, gak ono anggotane kok Maiyah. Maiyah itu cuman forum atau majelis atau halakoh di mana orang mencari ridho Allah melalui ilmu dan pemahaman keagamaan mek ngono tok, dan menghayati hidup sedemikian rupa mek ngono tok. Tapi dia bukan organisasi sosial, dia bukan organisasi politik, bukan lembaga apa-apa. Itu kita jaga gitu ya, Dik, ya. Lho, nek kon gawe yo gak masalah, tapi ojo atas nama Maiyah. Engko kon gawe warung Maiyah, dodol kikil ngono kan. Nek jenengku malah gak apa-apa, wis gawe-gawein lah. Aku gak penting nek aku gak penting. Sing Maiyah lebih penting daripada Cak Nun itu loh. Di Mojokerto ono warung sate MH ya ono. Bapak-bapak sak karepmu kono. Ono wong dodol kasur, toko alat-alat tidur MH ono. Di Den Haag, di Londo. Ono toko jenenge MH iki. Tuh. Gak apa-apa nek aku gak apa-apa. Jenengku kok ngunggu, aku kok elek-elek gak masalah. Kok bully dientekno di internet gak masalah nek. Gak apa-apa nek aku. Aku wong Jawa. Aku Mbah Nabi Ibrahim. Ah, bulan depan kita akan perjelas pemetaan itu tadi dengan workshop dan judul yang akan datang gitu. Terus ngono ya soal Maiyah ya. Jadi gak perlu pasang rekening, kumpulkan dana untuk masyarakat opo, gak usah. Menurut aku loh ya. Nek jenengku malah yo yo aja juga ya. Cak Nun mengharapkan pengumpulan dana yo ojo yo. Yo ojo nemen-nemen lah. Aku durung tau muring-muring lho. Ya aku durung tau muring-muring, ojo kok pancing. Ojo kok pancing muring-muring. Soalnya aku tau kan dipateni wong di Jogja karo Mbak Via kan dipateni wong, terus Zaki SMS nang arek-arek. Kadipiro dalam bahaya. Wah, ternyata pasukan Maiyah sauno kae. Kiai Kanjeng muring-muring kabeh. Pak Is ngobrak-abrik omahe wong nganggo celurit. Terus Pak Nevi, pimpinan Kiai Kanjeng, tenang. Akhirnya arek wedi terus ngejak Pak RW, Pak RT, Pak Lurah nang Kadipiro. Terus Nevi, aku iki melu Cak Nun iki ben aku iki poso. Ben aku ora mateni wong, ben ora ngampleng. Lah kok kowe saiki ngongkon aku iku. Waduh, waduh. Aku piye? Ono videone iku rek. Ono videone. Tenang ngono ya. Aku iki melu Cak Nun mergo aku iki ben iso poso. Ben ora mateni wong, ben ora ngantemi wong. Lah kok kowe? Wah, dicekel ngejak riyo kon ya. Saja wis gak apa-apa. Ono apa gak masalah lah aku. Aku duduk sapa-sapa, aku gak penting. Yang penting tuh Allah dan dekatilah Dia. Aku gak ono gak masalah. Nek Kanjeng Nabi kudu ono, ya nabi-nabi lain kudu ono. Nek aku gak ono gak masalah. Dunia gak butuh aku, Indonesia gak butuh aku. Aku mulane gak mengandalkan sopo aku, tapi mengandalkan kesetiaanku kepadamu. Wadud segala macam, Anda jangan melihat secara material. Kalau material kan, oh iki jambu, iki pelem lah ngono. Loh, kalau software ya ndak bisa begitu dong. Kasih, sayang, cinta itu kan yo apa ya? Ya campur, ada gradasinya, ada spesialisasinya kan. Itu ndak bisa Anda tanyakan. Ya podo Rohman karo Rohim jane ya podo nek material. Ya tapi maka itu kekayaan yang Anda harus nikmati. Ojo ingin ketentuan apa bedanya wadud karo iki ya. Upama iku dijelasno, ojo leren kon doleki terus. Kadang-kadang dalam wadud kamu mengalami rohim ya bisa. Dalam kamu menerapkan rohim, kamu ternyata ketemu sama rohmanmu sendiri bisa. Hidup itu begitu kaya, urat saraf itu begitu banyak. Sel-sel itu tidak terbatas jumlahnya. Setiap orang itu sekitar 500 triliun sel, nek gak salah. Lho, urip wis sugih kan, dadi jangan materialistik kowe. Artinya kowe ndelok iku padet iki ngene wis. Wadud karo Rohim, karo Rahman. Apa ngene lho, gula karo legine wis ngono ae wis. Uyah karo asine wis ngono ae wis. Wis ngono ae wis. Jadi ojo dijoloki kepastian material karena roh itu sangat jauh lebih kaya daripada materi. Makanya dunia ini tidak dikotomi sama akhirat. Sebagaimana semua sistem ilmu, dunia itu adalah bagian paling awal dan paling permukaan dan paling wadak, paling vulgar dari akhirat. Tapi keseluruhannya itu yang Allah sebut akhirat. Itu pun istilah akhirat itu untuk mempermudah pemahaman manusia. Gitu loh. Jasad itu ya rohani, cuman yang paling permukaan, yang paling ketok moto gitu. Dan hidupmu itu rohani. Saya tanya, kata kholidina dari kata apa maksudnya? Kholada. Kholada. Kholada yakhludu khuldan. Apa itu artinya? Asli. Original. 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 Jadi kata kholidina fiha, kamu kekal abadi di surga. Itu memakai kata yang artinya adalah keaslian, kemurnian, originalitas. Artinya, kalau kamu tidak originalitas, kalau nggak original, kalau kamu melanggar makommu sendiri, kalau kamu ya kon cocoke ku ancene kiri luar, lapo kon gak ngiper barang, gitu ya. Kalau kamu cari keabadian Allah, ya kamu harus menjadi dirimu sendiri. Maka jangan pernah mengingkari dirimu sendiri. Gitu loh. Jadi kejadian di dunia kan semua orang melanggar. Sekarang ini semua orang tujuannya sama. Makanya pertanyaan tadi, saya ini pembangunan Korea karo pembangunan Indonesia beda ta gak? Apanya yang beda? Apanya yang beda? Apanya? Tujuannya pada ta gak? Apa tujuannya? Sik ngene, nek Amerika tujuannya apa? Menguasai dunia, oke. Korea. Oh, ya itu spes. Maksud saya gini loh. Kabeh wong ku sing didoleki padha ta gak sak donya iki? Makmur, sugih, ya ta gak? Padha ta gak? Terus bedane apa Indonesia karo Malaysia kok jare pluralisme? Wong sing didoleki padha. Tujuanmu ya padha, adil makmur. Prakteknya adil ditinggal, sing penting makmur, ya toh? Iya padha, sak donya padha tujuane. Jadi sak donya sebenarnya melanggar makom dan apa ya, hakikat yang Allah ciptakan pada diri Anda masing-masing. Seperti yang dicontohkan Pak Muzamil tadi, wong kiper kok njaluk ngelebokno bal, kan gitu. Wong ban kok kepingin nyetir, kan gitu. Kok sekarang konsep pembangunan di seluruh dunia sama itu bagaimana? Jadi pluralisme, jadi Bhinneka Tunggal Ika, podo ngono kok. Endi binekane? Sama semua kok. Bahkan antara pedagang sama ulama juga bisa sama atau kepingin sugih podo-podo. Bisa juga toh? Nanti ya. Oke. Lihat berikutnya, Mas. Nanti baru ke beliau. Mesti sana ya, mesti sana. Lanang kok ngalah nang wedok. Salah khalifah, konsep khalifah. Ya. Sing jenenge mimpin lah gak kudu ning ngarep sih, Rek. Sing jenenge wong ngalah iku lah ya dalam rangka mimpin toh. Aku takon, punokawan karo ratune, kuwi sing mimpin punokawane ta ratune? Punokawane. Wong punokawane sing menasihati, sing ngilingno ojo rene, ojo kadohan, kan gitu. Kalau kita ngomong pemimpin itu secara formal, bahwa pemimpin itu sing rojo, sing suami dan seterusnya, ya beda pemahamannya kalau itu software. Jadi misalnya ngene wis. Ah, wong angon bebek sing ning ngarep sapa? Bebeke. Sing mimpin sing ndi tadi ini? Lah iya. Jadi enggak, berpikirnya jangan sempit seperti itu gitu loh. Jadi wong lanang ngalah itu juga dalam rangka kepemimpinannya gitu loh. Meskipun memang kebanyakan laki-laki adalah. Anggota ISTI, Ikatan Suami Takut Istri. Bahkan sampai di surga nanti ada rombongan ISTI yang saya tidak ikut. Padahal saya dikenal orang juga takut sama istri. Terus aku ditanya wartawan, "Cak, kok ndak ikut rombongan?" "Meneng takon cangkemmu. Aku iki gak melok rombongan sebab wedi karo bojoku. Sing ngongkon ya bojoku, gak melok rombongan iki," gitu lah ya. Jadi jangan jangan tanyakan itu. Pokoknya hidup bersama istrimu, saling nasihat menasihati, saling memimpin. Nek sembayang kon sing imami, ngono lho, wis to. Terus bergaul dengan, ndak usah pakai teori seperti itu. Yang penting kon sayang temenan, kon temenan uripmu, golek apa sing kudu kok goleki. Ngono ya. Berikutnya, Mas. Mimpi ke kuburan, Mas Joko Tingkir, yang mimpi Joko Tingkir itu. Golek guru ngaji ya. Pak Muzamil, Mas. Aku takon. Nek kon saiki dikongkon golek guru, iku sing nomor siji subjeknya gurumu ta awakmu? Ayo, aku takon. Awakmu ta gurumu? Ah, jadi kalau gak angel to jane. Kon kate guru ngaji sapa wae, anggere awakmu bener, goleki barang bener, guru ngaji sapa ae ya gak ono masalah. Kon misalnya menurut aku kepengin iso maca Arab, wis ngono cak Allah, gurune sapa ae gampang. Wong sing penting kon. Kata iqra. Iqra itu bacalah, nang sapa ngomongnya? Nang wong sing mulang ta sing sinau? Dadi wong iki sak donya dikongkon sinau ta dikongkon mulang? Lah kok kon mulang terus? Lah kok ulama-ulama mulang terus? Lah kok ustadz-ustadz mulang terus? Kan perintahnya sinau, iqra, wacan. Lah kok mekanisme yang terjadi adalah mulang, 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 ngarani wong sing ndek ngarepe goblok kabeh lak ngono. Kan iqra, bukan alim. Kalau alim wulangen lah gitu. Mau iqra kok. Jadi Anda tidak perlu repot. Berguru kepada siapa saja tidak ada masalah. Sing penting kon ngerti apa sing kok pelajari. Jadi yang nomor satu adalah Anda sebagai pembelajar kehidupan, pembelajar Quran, pembelajar macam-macam, gitu loh. Perkara turunane Joko Tingkir ta duduk Joko Tingkir ya kula tak sinau ngaji ten sampean soalnya kula sampean kula anggap turunane Joko Tingkir, ngono ae. Kok repot sih. Eh? Ya, gampang sih. Ojo didramatisir juga. Wong kon yo gak ero mbahmu dhewe, mari ngono buyut canggah yo gak ero kok. Cek angele kon. Wis pokoke ana guru ngaji kon percaya, sing penting sing sinau lho, duduk sing nyinaoni lho ya, duduk sing mulang, sing penting sing sinau. Terus kon gini kok, "Niki kula niki ngipi sampean niku ternyata turunane Joko Tingkir. Terus kula diyen ngaji ten sampean." Ngono. Wonge seneng to. "Wah, aku turunan Joko Tingkir," ngono ta. Wis. Ojo gawe repot urip ngono ya. Oke, terakhir, Mas. Tentang kitab yang menjelaskan, apakah kitab yang menjelaskan agama sebelumnya dan yang akan datang, dan tentang Nabi Muhammad juga. Pokoknya ini rek, kon ojo adik mempertanyakan polisi Gusti Allah. Ojo adik, engko kon nek kok terus-terus no takon ngono. Gusti Allah mbok sampean niku sing teges. Mbok wis Nabi Adam digawe digawani Quran. Kok alon-alon niku lho. Suwe gak ono kitab. Berapa ribu tahun ndak ada kitab, Ustaz. Baru ada kitab zaman Nabi Musa. Ya ta? Kemudian Nabi Daud, kemudian Nabi Isa, baru Nabi Muhammad. Apa kok gak ket awal? Jadi apa sebabnya kok kitab, nek biyen tak jalan ngene rek. Ana ta klopo iku woh langsung dadi klopo? Lah ya bluluk sik ah. Taurat. Terus dadi cengkir. Zabur. Terus dadi degan. Injil, terus dadi Quran kelopo. Lah ngono ah. Dadi kene iki agama kelopo, tapi kelakuan cek bluluk. Kira-kira ngono ya. Dan terus dunia mergo salah paham dan musuhan satu sama lain, tidak setia pada makomnya, terus ono kelompok bluluk, ono kelompok cengkir, ono kelompok degan, dan ono kelompok kelopo, musuhan satu sama lain. Padahal aku takon, bluluk, cengkir, degan, kelopo itu papat ta siji? Siji. Nah, beliau sangat mampu membuktikan bahwa kita itu satu ummatan wahidah kan gitu. Tapi kan ini ruwewel anjir. Rewel menungso iku. Akhirnya saking pegelku ya aku kadang-kadang nang Gusti Allah, sampean dhewe sing gawe rewel anjene. Rewel menungso niku masalah. Sing ditakon sing gak-gak medsos niku lho, nomor 1 niku sing paling rewel niku. Medsos niku. Niku lah media sosial. Mulane aku gak sosial blas, aku gak duwe Twitter, aku gak duwe Facebook, gak duwe Instagram, gak duwe apa-apa, aku wis gak, aku wis WA lho tak tutup, rek. Wis kon gak iso ngubungi aku kon saiki. Ya SMS tok iso. Tapi kan biayamu piro nek SMS sak ngono kae. Nek iku lak gratis ya. Gitu loh. Jadi aku gak duwe medsos blas. Ada anak-anak Maiyah bikin caknun.com, tapi aku gak melok-melok, sakarep-karepmu. Ada JTV mengumumkan Maiyah Anda, tapi saya gak, dan mereka dilarang membayar. Bukan boleh tidak bayar, tidak boleh bayar. Beda tak gak? Kan gak iso bedakno ngono iku, rek. Ojo sampai bayar. Dilarang bayar. Lho lah wis ah. Bukan boleh tidak bayar, tapi tidak boleh bayar. Lho seje, rek, kendel, rek. Kendel kene. Dan gak berharap-harap, gak berharap-harap, baba-baba wis kono, pek-pek lek-leken mut-mutan. Wis, aku ngene iki tok ae wis, aku wis ngene iki wis top, wis ngene iki wis. Urip ngene iki lho wis top, wis gak kepengin apa-apa meneh. Ya toh? Wis jos iki kayak ngene iki. Riyoyoan ben bulan. Aku ikut, tadi dengerin beliau, saya ingin bilang gini. Arek-arek iki, Pak, tidak pernah diajari berbuat baik, tidak pernah diajari sopan, tapi sampean delok di omah-omah. Pasti setelah Maiyahan mereka menjadi lebih cinta kepada ibu bapaknya. Betul tak gak? Kan mesti luwih menjaga diri dan lebih bijaksana ke lingkungan RT Anda, di sekolahan Anda, di kantor Anda. Aku diparani karo bojone Pak Suko. Cak, matur nuwun nggih. Lho, ana apa? Pak Suko niku pun mulai sembahyang. Iku informasi apa itu? Informasi itu yang terpenting Suko, Pak Suko mulai sembahyang apa Pak Suko kit biyen gak tahu sembahyang. Lagi tergantung caramu ndelok ya. Terus aku kondo lho, aku gak tau muruki Pak Suko, gak tau ngongkon Pak Suko sembahyang. Mpun ya napa pokoke kula matur nuwun sakniki Pak Suko niku sayang kali kula dibanding biyen. Lho, arek-arek iki gak ngetarani, rek, pendidikane ketoke misuhan nek pas Maiyah. Gurung karuan ndek omahe meso, rek. Karena di sini kan merdeka satu sama lain, bre, seduluran sangat cedak. Semakin engkau dekat, semakin engkau terang-terangan, betul nggak? Ada teori kalau masih jauh bijaksana, kalau agak dekat baik, kalau sangat dekat bener. Nek kon jek adoh aja adik ngomong bener. Dihitung sik bijak tagak apik tagak lak ngono. Ah. Itu teori kita berdasarkan Quran, gitu loh. Ojo dosenmu kok omongi, "Pak, nyun sewu, rambut sampean mboten cocok nih," upamane. Wah, plok-plok lah ngono ya. Lho, nek wis hidup gak masalah, dobol kon iku lanang dia kon tak enten gak apa-apa to. Ah, nek kon karo rektor ngomong, "Dobol, Pak Rektor," iya. Ada metodologi dari Al-Qur'an yang diterapkan yang selama ini tidak pernah dijadikan pedoman toh. Nah, sekarang kita mencari sebanyak-banyaknya kegembiraan dari Allah Subhanahu wa taala karena tidak ada Quran diturunkan, tidak ada ayat firman kecuali untuk menghibur dan menyayangi manusia, betul enggak? Maka kalau kita tidak menyayangi orang berarti kita tidak meneruskan garis kenabian dan firman-firman Allah. Ngono ya kira-kira ya. Nah, ngono ya, dikon wis aja adik njaluk sing macem-macem kan ya. Rabi sik ae. Ya. Nyambut gawe ta gurung? Sampun, Pak. Apa? Ki ayam bakar. Ayam bakar, oh, top wis. Loh, sik. Apa buktine? Menenggo. Bagi mereka itu khayal. Iki wong Jawa kari separo, Cina Londo kari sak jodoh. Terus kita salah paham, kita pikir orang Jawa akan terbunuh separuh dan yang Londo sama Cina mek kari sak jodoh. Jadi mek wong papat, lanang wedok, rumangsani. Padahal yang dimaksud Sunan Kalijogo pada zaman dahulu adalah orang Jawa kehilangan Jawanya. Orang Jawa tidak percaya diri sebagai orang Jawa. Cina Londo gabungan menjajah wong Jawa. Lah ngono. Sak jodoh bareng saiki. Ya ta, bareng saiki. Amerika bagian njupuk apa, Cina bagian njupuk apa, ya ta gak? Nah, jadi kon iku mek dipurak. Giliran iki awan, iki bengi. Yang kata Indonesia sendiri itu sebenarnya kan pengingkaran terhadap bangsa kita. Kata-kata Indonesia itu lahirnya dari seorang sosiolog Swedia. Jadi iku duduk awake dhewe njenengi awake dhewe. Tapi itu dari seorang ilmuwan Swedia kalau tidak salah. Kata Indonesia itu. Dan itu lah wong Indo berarti kan, wong campuran. Lalu wong Jawa itu wong campuran. Nah, wong Jawa itu pegel ngalah terus. Portugis teko, kapale Mojopahit ben rodok bunder ngene iki. Dadi rodok gak kayak perahu ini, tapi rodok ngene iki. Soalnya memuat beras, rempah-rempah, ekspor nang daerah lor, nang Cina, segala macam. Dan mereka tidak pernah ada urusan ingin berkuasa. Mereka hidup wajar malaikatan. Tapi begitu teko wong Eropa ini, ya, terus sana punya panah api, punya meriam, ya. Jadi konsak, jadi nek sing jenenge satria iku lak dep-depan lah. Mulane pencakmu ngene. Nek Cina ngene. Ya ta gak? Kendel ndi jane? Ya. Kira-kira pencak ngene ya. Terus kemudian kapalnya dirubah supaya efektif, supaya bisa mempertahankan diri dari perampokan-perampokan pas Portugis itu. Tapi kan tetap kalah karo meriam. Bedanya satria dengan orang pengecut adalah kalau pengecut bandem itu kodoan. Maka lahirlah panah, lahirlah rudal, itu lahir dari peradaban pengecut. Nek ancene kendel, nek ancene kon satria, nek lanang temen ya dep-depan. Put gitu kan. Shit. Ngono. Nah, tapi itu hancur mulai abad 14. Orang Jawa mengalami interaksi internasional yang sedemikian rupa dari pasukan Mojopahit terakhir sampai masukan Demak, sepanjang Demak sampai Mataram itu kemudian mengalami degradasi kekesatriaan. Jadi akhirnya wis gak man meneh. Sampai sekarang bahkan orang sudah malu kalau namanya nganggo man, Suparman isin. Ya nek Rohman sih lumayan, ono Qur'ane didik lah ngono. Sugiman gak ono saiki wong tua kayak jeneng Sugiman karena kita sudah mengalami penurunan atau degradasi kekesatriaan dan seterusnya. Akhirnya kita kebingungan dengan konsep yang sudah berlangsung berabad-abad, berpuluh-puluh abad bahkan. Nah, sampai akhirnya ada dawuh iki so iki wong Jawa kari separo, Cina Londo kari sak jodoh. Terus kita salah paham, kita pikir orang Jawa akan terbunuh separuh dan yang Londo sama Cina mek kari sak jodoh. Jadi mek wong papat, lanang wedok rumangsane. Padahal yang dimaksud Sunan Kalijogo pada zaman dahulu adalah orang Jawa kehilangan Jawanya. Orang Jawa tidak percaya diri sebagai orang Jawa. Cina Londo gabungan menjajah wong Jawa. Lah ngono. Sak jodoh bareng saiki. Ya ta, bareng saiki. Amerika bagian njupuk apa, Cina bagian njupuk apa, ya ta gak? Nah, jadi kon iku mek dipurak. Giliran iki awan, iki bengi. Ngono. Di Maiyahan ini alhamdulillah kita menumbuhkan kembali dirimu, kesetiaan kepada makommu. Gusti Allah gawe awakmu iku beda karo sing kapal ngidul, kapal saka kapal Nabi Nuh sing ngidul ana sing ngulon, ana sing ngetan, beda wateke karena ketemu dengan alam yang berbeda juga. Yang alam gemah ripah loh jinawi hanya Indonesia dan Pulau Jawa terutama lah ngono. Maka wataknya menjadi berbeda, maka orang Jawa adalah orang yang paling enak hidupnya. Sampai-sampai aku tahu mempertanyakan nek ngaji karo suluk Arab itu kok anu ya, seperti orang yang naik ke langit. Ya Arhamar Rahimin. Wah, ini ya. Irhamna. Wah, nang langit. Nek Jawa kok anjasmoro ari mami. Ngono ta? Loh, kok gak munggah. Terus aku saiki kayak terus. 2 tahun ini kayak terus. Oh, nek wong Arab, wong Yahudi ku jik kait munggah swarga, wong Jawa wis ndek swarga. Wis ngono. Lahirlah lagam apa? Gak langgam gitu. Terus keroncong diambil alih, terus ono palaran, ono wis enak wis. Jadi anjane wis di swarga. Gitu loh. Tuh. Jadi teman sekalian, saya kira kita memang harus menemukan kembali diri kita gitu ya, Ustaz ya. Nah, belajar sama beliau karena supaya kita tahu rumpun-rumpunnya tadi. Intinya sederhana, kembali ke makomnya masing-masing karena engko gak melok gawe awakmu kok, sing gawe lak sing nonton lak sing gawe, ngawur ae. Mosok ana lukisan milih warna dhewe. Eh? Pelukisnya gawe ijo, terus pelukisnya ngombe diluk, lho kok abang. Iki ana lukisan gendeng iki. Lah iya, pelukis kok ngelukis dhewe. Ya sing ngelukis ya pelukis. Wong kon sing ngelukis Gusti Al Musawwir. Ma makna Al Musawwir? Al-Musawwir yang menggambar, yang melukis. Allah yang sing gambar kok gambare ndelek dhewe, warna dhewe, garis dhewe, kudune lurus bengkong, bengkong. Iku menungso iku. Wancene. Nah, wong Jawa sebenarnya sangat dekat dengan kemungkinan malaikatan tadi itu. Cuman pegel setelah sekian abad, pegel rek ngene terus rek. Ngalah ya, sampai ono Indonesia ngalah toh, Pak Ali. Masa Jawa ini kan mayoritas. Lah kok sekarang kita pakai bahasa Melayu? Pegel wong Jawa meneng-meneng. Ngalah tapi ya suwe pegel rek. Gitu loh. Akhirnya saiki, apa mana saiki nek wis Jawa dianggap Jawa sentris, primordial, berpikir sempit, ngono tak sekarang. Jadi kita nggak ngerti betul harus apa ke depan ini. Maka kita belajar seperti ini karena Mas Ali ini, saya ini anak arek nom-nom SMA banyak, bahkan sekarang SMP sudah mulai ikut. Jadi yang saya harapkan kepada Allah itu adalah bahwa arek-arek iki meneh-meneh sing mimpin. Saiki kono ojo ngelu-ngelu bah presidene sapa, bah pilprese ya apa, wis babah-babah. Sing penting kon sinau temen, kon dadi wong sing koyo Gusti Allah gawe awakmu temenan ya. Nek kon digadekno suket aja adik cemburu karo kelopo ya. Nek kon iku ula aja adik kepengin dadi macan ya. Ngono lho. Nek kon iku wedhus ya indahmu di wedhus itu. Ojo terus kon kepengin dadi luwak ya toh. Gitu ya, teman sekalian ya. Oke ya. Alhamdulillah, ya Allah, berkailah anak-anakku semua karena mereka yang akan mewarisi kekuatanmu, mewarisi kasih sayangmu untuk disebarkan di bumi Nusantara ini beberapa tahun yang akan datang. Saya kembali ke Ustadz Ali dulu ya. Yo ojo ben wulan dikongkon rene rek. Sak isone ngono ya. Nek ancene tresno temenan ya sesih ning rene. Nek kate ndolek ukurane ya wis paling gak 21 lah. Pindo gak teko, pisan teko, pindo ngono ya. Meskipun itu bisa dilanggar. Aku kangen ya rek, ya tak rene meneh ngono ya, ngono ya. Gitu kan. Gitu ya. Tapi janjian ini ojo dukur-dukur ngono lho. Gitu ya. Mangan iku sing penting gak lesu ngono. Ojo kudu wareg, ojo ngono. Sing penting gak lesu. Itu kan pedoman malaikat toh. Pas. Gitu loh. Ya toh? Ya maksudnya. Nek bab bojo aku gak melok-melok. Ya. Dan wis gak apa-apa. Ngono ya rek ya. Oke, sekarang kita tanya jawab sedikit enggak apa-apa. Berarti 3.30. Ngono ya. 3.30. Berarti tiga orang paling tidak gitu ya. Saya mohon beliau bersabar. Bismillah, mudah-mudahan mendapat berkah. Anda menyayangi mereka, Allah menyayangi Anda insya Allah. Nama kula Rizky. Asal Surabaya. Oke, awal kula kedepane Maiyah ngeten nopo ya, nopo istilahnya mbok ya ono program sosial ngoten ta ya nopo. Oke, lebih efisien ya deh ya waktunya ya. Nggih, sebenarnya mbok ya istilahnya mboten wonten, ibarate mboten dungane lah, istilahnya misalnya wonten bencana ngoten, penggalangan ngoten, penggalangan dana ta. Oke. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Alfian dari Ploso Baru, Surabaya. Saya ingin bertanya dengan Ustadz Ali, Pak Ali, barangkali bisa disambung sama Ustadz-Ustadz yang lain. Terkait yang tadi, Ustadz. Kan sebenarnya saya apa tertarik sama kaitan-kaitan kayak Islam ini terus ada kaitannya dengan agama-agama yang lain. Nah, tadi Ustadz Pak Ali bilang bahwasanya agama Islam itu enggak langsung punjul. Kan ada kaitan-kaitannya dengan agama-agama yang lain. Nah, dari sebelumnya itu kan apa? Islam itu kan di Al-Quran ada yang apa menyebutkan kitab-kitab Zabur, kitab-kitab Taurat, kitab-kitab Injil. Nah, yang saya tanyakan, apakah kitab-kitab yang sebelumnya itu juga ada pembahasan-pembahasan tentang agama selanjutnya gitu loh, Ustaz. Maksudnya agama ini bahwasanya akan ada agama yang bakalan memperbarui agama ini gitu, Ustaz. Dan apakah ada bahasan tentang bahwasanya akan ada Nabi Muhammad gitu, Ustaz, di kitab-kitab sebelum Al-Qur'an? Itu, Ustaz. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Muzaki, asal Jombang. Pertanyaan saya yaitu masalah khalifah. Tadi khalifah kan artinya adalah pemimpin. Di sini kalau semua kita mengaca dalam keluarga kan tidak mungkin istilahnya antara laki-laki dan wanita. Oh, laki-laki dan wanita. Iya, benar. Laki-laki dan wanita itu sama-sama memimpin. Lah, kata saya lihat juga di YouTube bahwasanya Mas Sabrang itu berbicara bahwasanya nek nok nggone keluarga itu gak iso laki-laki udah pemimpin, kebanyakan laki-laki mesti ngalah terus sampai wong wedok. Lah, saya butuh penjelasan walaupun saya di sini belum menikah, akan tapi kan istilahnya mungkin bermanfaat untuk orang lain gitu. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nami kula Silvester Yoga Jalu Pradewa, saged diceluk Yoga napa Jalu. Nggih, kula ajenge cerita nami intine mawon, kula niku mualaf. Terus kan dalam perjalanan ten mualaf niku keluarga kula dianggap gagal didik kula. Nah, terus napa niku kula disanjang kali ibu, wis tetep mlaku migunani tumraping liyan. Nah, kula nggih kula lakoni niku, terus ibu kula niku nggih sanjang, golek guru ngaji. Lah, kula kan mikir niku kalih nggih kalih ndonga. Kula ngimpi niku wingi kan kula kan ten Padang Bulan. Terus ajenge sanjang niki ten Cak Nun, tapi kakean sing tanglet niku dadi mboten sido kesempatan nggih tanglet. Terus kula ten mimpi niku kula badhe ten nggone Gus Dur, tapi ten perjalanan niku malah kula ten nggone ibuke Joko Tingkir, ten ibuke Joko Tingkir kula ten mimpine niku. Lah, niku kula niku napa kula kan pados guru ngaji sing saking napa niku keturunane ibuke Joko Tingkir? Nek niku mados niku kan nggih bundet tambahan kula nggih. Lah, kula ajeng kula pados sing ngeten pripun ngeten niku lho. Kula kan pados guru ngaji sing pantes nggih patrape kula napa cocok nggih kula ngeten niku pun. Matur suwun. Yang untuk perluasan dan apa ya, pengkayaan aktivitas Maiyah ya, Dek, ya. Aku gak melok gawe Maiyah. Aku gak wani lapo-lapo. Aku rene iki nglayani awakmu mergo aku tresno karo awakmu. Aku gak duwe rencana apa-apa. Nek kon kate gawe koyo Dompet Dhuafa, gawe yo, tapi ojo atas nama Maiyah. Karena hikmah yang kamu terima di Maiyah, kamu boleh bikin parpol, kamu boleh bikin Dompet Dhuafa, boleh pasang rekening di baligo-baligo untuk mengumpulkan dana, sakarepmu, tapi tidak bernama Maiyah. Karena Maiyah ini tempatnya bulan depan kita akan jelaskan dalam workshop bulan depan. Jadi nggak usah Maiyah ngelumpukno duit digawe gempa apa sak piturute. Tapi orang Maiyah boleh melakukan itu, ndak ada masalah. Tapi Maiyahnya ojo dielok-elokno. Terus, jadi kan ada kata yang harus kita jaga. Misalnya saiki ono wong jenenge Sunan Kalijogo, ya. Gitu ya. Nah, iku wong tuane iku ya gak tapek mikir kudune Sunan Kalijogo aja gadekno jeneng po, Rek. Gitu loh. Sunane iku ya medeni, Kalijogo pisan iku ya spesial. Nek anakmu jenenge Sunan Kalijogo, suatu hari kelakuannya gak padha karo Sunan Kalijogo lak dadi tatu gitu ya. Nah, juga Anda jangan terus mengatasnamakan Maiyah melakukan sesuatu di luar. Gak apa-apa awakmu tok, wong awakmu gak duwe KTA to nek kene. Gak ono lah ya, gak ono anggotane kok Maiyah. Maiyah itu cuman forum atau majelis atau halakoh di mana orang mencari ridho Allah melalui ilmu dan pemahaman keagamaan. Mek ngono tok, dan menghayati hidup sedemikian rupa, mek ngono tok. Tapi dia bukan organisasi sosial, dia bukan organisasi politik, bukan lembaga apa-apa. Itu kita jaga gitu ya, Dik, ya. Lho, nek kon gawe ingu gawe yo gak masalah, tapi ojo atas nama Maiyah. Kok kon gawe warung Maiyah. Dodol kikil ngono kan. Nek jenengku malah gak apa-apa, wis gawe-gawein lah. Aku gak penting nek aku iki gak penting. Sing Maiyah lebih penting daripada Cak Nun itu loh. Di Mojokerto ono warung sate MH ya ono. Bapak-bapak sak karepmu kono. Ono wong dodol kasur, toko alat-alat tidur MH ono. Di Den Haag, di Londo. Ono toko jenenge MH ini. Tuh. Gak apa-apa nek aku gak apa-apa. Jenengku kok ngunggu, aku kok elek-elek gak masalah. Kok bully dientekno di internet gak masalah nek. Gak apa-apa nek aku. Aku wong Jawa. Aku Mbah Nabi Ibrahim. Ah, bulan depan kita akan perjelas pemetaan itu tadi dengan workshop dan judul yang akan datang gitu. Terus ngono ya soal Maiyah ya. Jadi gak perlu pasang rekening, kumpulkan dana untuk masyarakat opo, gak usah. Menurut aku loh ya. Nek jenengku malah yo aja juga ya. Cak Nun mengharapkan pengumpulan dana yo ojo yo. Yo ojo nemen-nemen lah. Aku durung tau muring-muring lho. Ya tau durung tau muring-muring, ojo kok pancing. Ojo kok pancing muring-muring. Soalnya aku tau kan dipateni wong di Jogja karo Mbak Via kan dipateni wong, terus Zaki SMS nang arek-arek. Kadipiro dalam bahaya. Wah, ternyata pasukan Maiyah saunu kae. Kiai Kanjeng muring-muring kabeh. Pak Is ngobrol abrik omahe wong nganggo celurit. Terus Pak Nevi, pimpinan Kiai Kanjeng, tenang. Akhirnya arek wedi terus ngejak Pak RW, Pak RT, Pak Lurah nang Kadipiro. Terus Nevi, aku iki melu Cak Nun iki ben aku iki poso. Ben aku ora mateni wong, ben ora nganteni. Lah kok kowe saiki ngongkon aku iku. Waduh, waduh. Aku piye? Ono videone iku rek. Ono videone. Tenang ngono ya. Aku iki melu Cak Nun mergo aku iki ben iso poso. Ben ora mateni wong, ben ora ngantemi wong. Lah kok kowe? Wah, dicekel ngejak riyo kan ya. Saja, wis gak apa-apa. Ono apa gak masalah lah aku. Aku duduk sapa-sapa, aku gak penting. Yang penting itu Allah dan dekatilah Dia. Aku gak ono gak masalah. Nek Kanjeng Nabi kudu ono, ya nabi-nabi lain kudu ono. Nek aku gak ono gak masalah. Dunia gak butuh aku, Indonesia gak butuh aku. Aku mulane gak mengandalkan sopo aku, tapi mengandalkan kesetiaanku kepadamu. Wadud segala macam, Anda jangan melihat secara material. Kalau material kan, oh iki jambu, iki pelem lah ngono. Loh, kalau software ya ndak bisa begitu dong. Kasih, sayang, cinta itu kan yo apa ya? Ya campur, ada gradasinya, ada spesialisasinya kan. Itu ndak bisa Anda tanyakan. Ya podo Rohman karo Rohim jane ya podo nek material. Ya tapi maka itu kekayaan yang Anda harus nikmati. Ojo ingin ketentuan apa bedane wadud karo iki ya. Upama iku dijelasno, ojo leren kon ndoleki terus. Kadang-kadang dalam wadud kamu mengalami rohim ya bisa. Dalam kamu menerapkan rohim, kamu ternyata ketemu sama rohmanmu sendiri bisa. Hidup itu begitu kaya, urat saraf itu begitu banyak. Sel-sel itu tidak terbatas jumlahnya. Setiap orang itu sekitar 500 triliun sel. Nek gak salah. Lho, urip wis sugih kan, dadi jangan materialistik kowe. Artinya kowe ndelok iku padet iki ngene wis. Wadud karo Rohim karo Rahman. Apa ngene lho, gula karo legine, wis ngono ae wis. Uyah karo asine, wis ngono ae wis. Wis ngono ae wis. Jadi ojo dijoloki kepastian material karena roh itu sangat jauh lebih kaya daripada materi. Makanya dunia ini tidak dikotomi sama akhirat. Sebagaimana semua sistem ilmu dunia itu adalah bagian paling awal dan paling permukaan dan paling wadak, paling vulgar dari akhirat. Tapi keseluruhannya itu yang Allah sebut akhirat. Itu pun istilah akhirat itu untuk mempermudah pemahaman manusia. Gitu loh. Jasad itu ya rohani, cuman yang paling permukaan, yang paling ketok moto gitu. Dan hidupmu itu rohani. Saya tanya, kata kholidina dari kata apa maksudnya? Kholada. Khalada. Khalada yakhludu khuldan. Apa itu artinya? Asli. Original. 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 Jadi kata kholidina fiha, kamu kekal abadi di surga. Itu memakai kata yang artinya adalah keaslian, kemurnian, originalitas. Artinya, kalau kamu tidak originalitas, kalau nggak original, kalau kamu melanggar makommu sendiri, kalau kamu ya kon cocoknya ku anjane kiri luar, lapo kon gak ngiper barang, gitu ya. Kalau kamu cari keabadian Allah, ya kamu harus menjadi dirimu sendiri. Maka jangan pernah mengingkari dirimu sendiri. Gitu loh. Jadi kejadian di dunia kan semua orang melanggar. Sekarang ini semua orang tujuannya sama. Makanya pertanyaan tadi, saya ini pembangunan Korea karo pembangunan Indonesia beda ta gak? Apanya yang beda? Apanya yang beda? Apanya? Tujuannya pada ta gak? Apa tujuannya? Sik ngene, nek Amerika tujuannya apa? Menguasai dunia, oke. Korea, Korea. Oh, ya itu spes. Maksud saya gini loh. Kabeh wong ku sing didoleki padha ta gak sak donya iki? Makmur, sugih, ya ta gak? Padha ta gak? Terus bedane apa Indonesia karo Malaysia kok jare pluralisme? Wong sing didoleki padha. Tujuanmu ya padha, adil makmur. Prakteknya adil ditinggal, sing penting makmur, ya toh? Iya padha, sak donya padha tujuane. Jadi sak donya sebenarnya melanggar makom dan apa ya, hakikat yang Allah ciptakan pada diri Anda masing-masing. Seperti yang dicontohkan Pak Muzamil tadi, wong kiper kok njaluk mlebokno bal, kan gitu. Wong ban kok kepingin nyetir, kan gitu. Kok sekarang konsep pembangunan di seluruh dunia sama itu bagaimana? Jadi pluralisme, jadi Bhinneka Tunggal Ika, podo ngono kok. Endi binekane? Sama semua kok. Bahkan antara pedagang sama ulama juga bisa sama atau kepingin sugih podo-podo. Bisa juga toh? Nanti ya. Oke. Lihat berikutnya, Mas. Nanti baru ke beliau. Mesti sana ya, mesti sana. Lanang kok ngalah nang wedok. Salah khalifah, konsep khalifah. Ya. Sing jenenge mimpin lah gak kudu ning ngarep sih, Rek. Sing jenenge wong ngalah iku lah ya dalam rangka mimpin toh. Aku takon, punokawan karo ratune, kuwi sing mimpin punokawane ta ratune? Punokawane. Wong punokawane sing menasihati, sing ngilingno ojo rene, ojo kadohan, kan gitu. Kalau kita ngomong pemimpin itu secara formal, bahwa pemimpin itu sing rojo, sing suami dan seterusnya, ya beda pemahamannya kalau itu software. Jadi misalnya ngene wis. Ah, wong ngangon bebek sing ning ngarep sapa? Bebeke. Sing mimpin sing ndi dadine? Lah iya. Jadi enggak, berpikirnya jangan sempit seperti itu gitu loh. Jadi wong lanang ngalah itu juga dalam rangka kepemimpinannya gitu loh. Meskipun memang kebanyakan laki-laki adalah anggota istri, ikatan suami takut istri. Bahkan sampai di surga nanti ada rombongan istri yang saya tidak ikut. Padahal saya dikenal orang juga takut sama istri. Terus aku ditanya wartawan, "Cak, kok ndak ikut rombongan?" "Meneng ta kon cangkemmu. Aku iki gak melok rombongan sebab wedi karo bojoku. Sing ngongkon ya bojoku, gak melok rombongan iki," gitu loh ya. Jadi jangan jangan tanyakan itu. Pokoknya hidup bersama istrimu, saling nasihat menasihati, saling memimpin. Nek sembayang kon sing imami, ngono lho, wis toh. Terus bergaul dengan, ndak usah pakai teori seperti itu. Yang penting kon sayang temenan, kon temenan uripmu, golek apa sing kudu kok goleki. Ngono ya. Berikutnya, Mas. Mimpi ke kuburan, Mas Joko Tingkir, yang mimpi Joko Tingkir itu. Golek guru ngaji ya. Pak Muzamil, Mas. Aku takon. Nek kon saiki dikongkon golek guru, iku sing nomor siji subjeknya gurumu ta awakmu? Ayo, aku takon. Awakmu ta gurumu? Ah, jadi kalau gak angel to jane. Kon kate guru ngaji sapa, anggere awakmu bener, goleki barang bener, guru ngaji sapa ya gak ono masalah. Kon misalnya menurut aku kepengin iso maca Arab, wis ngono cak Allah, gurune sapa ae gampang. Wong sing penting kon. Kata ikro. Ikro itu bacalah, nang sapa ngomongi? Nang wong sing mulang ta sing sinau? Dadi wong iki sak donya dikongkon sinau ta dikongkon mulang? Lah kok kon mulang terus? Lah kok ulama-ulama mulang terus? Lah kok ustad-ustad mulang terus? Kan perintahnya sinau, ikro, wacan. Lah kok mekanisme yang terjadi adalah mulang, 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 ngarani wong sing ndek ngarepe goblok kabeh lak ngono. Kan ikro, bukan alim. Kalau alim wulangen lah gitu. Mau ikro kok. Jadi Anda tidak perlu repot. Berguru kepada siapa saja tidak ada masalah. Sing penting kon ngerti apa sing kok pelajari. Jadi yang nomor satu adalah Anda sebagai pembelajar kehidupan, pembelajar Quran, pembelajar macam-macam, gitu loh. Perkara turunane Joko Tingkir ta duduk Joko Tingkir ya kula tak sinau ngaji ten sampean soalnya kula sampean kula anggap turunane Joko Tingkir, ngono ae. Kok repot sih. Eh? Ya, gampang sih. Ojo didramatisir juga. Wong kon yo gak ero mbahmu dhewe, mari ngono buyut canggah yo gak ero kok. Cek angele kon. Wis pokoke ana guru ngaji kon percaya, sing penting sing sinau lho, duduk sing nyinaoni lho ya, duduk sing mulang, sing penting sing sinau. Terus kon gini kok, niki kula niki ngipi sampean niku ternyata turunane Joko Tingkir. Terus kula diyen ngaji ten sampean. Ngono. Wonge seneng to. Wah, aku turunan Joko Tingkir ngono ta. Wis. Ojo gawe repot urip ngono ya. Oke, terakhir, Mas. Tentang kitab yang menjelaskan apakah kitab yang menjelaskan agama sebelumnya dan yang akan datang dan tentang Nabi Muhammad juga. Pokoknya ini rek, kon ojo adik mempertanyakan polisi Gusti Allah. Ojo adik, engko kon nek kok terus-terus no takon ngono. Gusti Allah mbok sampean niku sing teges. Mbok wis Nabi Adam digawe digawani Quran. Kok alon-alon niku lho. Suwe gak ono kitab. Berapa ribu tahun ndak ada kitab, Ustaz. Baru ada kitab zaman Nabi Musa. Ya ta? Kemudian Nabi Daud, kemudian Nabi Isa, baru Nabi Muhammad. Apa kok gak kitab awal? Jadi apa sebabnya kok kitab nek biyen tak jalan ngene rek. Ana ta klopo iku woh langsung dadi klopo? Lah ya bluluk sik ah. Taurat. Terus jadi cengkir Zabur. Terus jadi degan Injil, terus jadi Quran kelopo. Lah ngono ah. Dadi kene iki agama kelopo, tapi kelakuan jek bluluk. Kira-kira ngono ya. Dan terus dunia mergo salah paham dan musuhan satu sama lain, tidak setia pada makomnya, terus ono kelompok bluluk, ono kelompok cengkir, ono kelompok degan dan ono kelompok kelopo musuhan satu sama lain. Padahal aku takon, bluluk, cengkir, degan, kelopo itu papat ta siji? Siji. Nah, beliau sangat mampu membuktikan bahwa kita itu satu ummatan wahidah kan gitu. Tapi kan ini ruwewel anjen. Ruwewel menungso iku. Akhirnya saking pegelku ya aku kadang-kadang aku jalan sampean dhewe sing gawe rewel anjene. Ruwewel menungso niku masalah. Sing ditakon sing gak-gak medsos niku lho, nomor siji niku sing paling rewel niku. Medsos niku. Niku lah media sosial. Sosial. Mulane aku gak sosial blas, aku gak duwe Twitter, aku gak duwe Facebook, gak duwe Instagram, gak duwe apa-apa, aku wis gak, aku wis WA lho tak tutup, rek. Wis kon gak iso ngubungi aku kon saiki. Ya SMS tok iso. Tapi kan biayamu piro nek SMS ngono kae. Nek iku lak gratis ya. Gitu loh. Jadi aku gak duwe medsos blas. Ada anak-anak Maiyah bikin caknun.com, tapi aku gak melok-melok, sakarep-karepmu. Ada JTV mengumumkan Maiyah Anda, tapi saya gak, dan mereka dilarang membayar. Bukan boleh tidak bayar, tidak boleh bayar. Beda tak gak? Kan gak iso bedakno ngono iku, rek. Ojo sampai bayar. Dilarang bayar. Lho lah wis ah. Bukan boleh tidak bayar, tapi tidak boleh bayar. Lho seje, rek, kendel, rek. Kendel kene. Dan gak berharap-harap, gak berharap-harap, baba-baba wis kono, pek-pek lek-leken mut-mutan. Wis, aku ngene iki tok ae wis, aku wis ngene iki wis top, wis ngene iki wis. Urip ngene iki lho wis top, wis gak kepengin apa-apa meneh. Ya toh? Wis jos iki kayak ngene iki. Riyoyoan ben bulan. Aku ikut, tadi dengerin beliau, saya ingin bilang gini. Arek-arek iki, Pak, tidak pernah diajari berbuat baik, tidak pernah diajari sopan, tapi sampean delok di omah-omah. Pasti setelah Maiyahan mereka menjadi lebih cinta kepada ibu bapaknya. Betul tak gak? Kan mesti luwih menjaga diri dan lebih bijaksana ke lingkungan RT Anda, di sekolahan Anda, di kantor Anda. Aku diparani karo bojone Pak Suko. Cak, matur nuwun nggih. Lho, ono apa? Pak Suko niku pun mulai sembahyang. Iku informasi apa itu? Informasi itu yang terpenting Suko, Pak Suko mulai sembahyang apa Pak Suko kit biyen gak tahu sembahyang. Lagi tergantung caramu ndelok ya. Terus aku kondo lho, aku gak tahu muruki Pak Suko, gak tahu ngongkon Pak Suko sembahyang. Empun ya napa pokoke kula matur nuwun sakniki Pak Suko niku sayang kali kula dibanding biyen. Lho, arek-arek iki gak ngetarani, rek, pendidikane ketoke misuan nek pas Maiyah. Gurung karuan ndek omahe meso, rek. Karena di sini kan merdeka satu sama lain, breh, seduluran sangat cedak. Semakin engkau dekat, semakin engkau terang-terangan, betul enggak? Ada teori kalau masih jauh bijaksana, kalau agak dekat baik, kalau sangat dekat bener. Nek kon jek adoh aja adek ngomong bener. Dihitung sik bijak tagak apik tagak lak ngono. Itu teori kita berdasarkan Quran, gitu loh. Ojo dosenmu kok omongi, "Pak, nyun sewu, rambut sampean mboten cocok nih," upamane. Wah, plok-plok lah ngono ya. Lho, nek wis hidup gak masalah, dobol kon niku lanang dia kon tak enten-enten gak apa-apa to. Lah nek kon karo rektor ngomong dobol Pak Rektor iya. Ada metodologi dari Al-Qur'an yang diterapkan yang selama ini tidak pernah dijadikan pedoman toh. Nah, sekarang kita mencari sebanyak-banyaknya kegembiraan dari Allah Subhanahu wa taala karena tidak ada Quran diturunkan, tidak ada ayat firman kecuali untuk menghibur dan menyayangi manusia, betul enggak? Maka kalau kita tidak menyayangi orang berarti kita tidak meneruskan garis kenabian dan firman-firman Allah. Ngono ya kira-kira ya. Nah, ngono ya dikon wis aja adik njaluk sing macem-macem kan ya. Rabi sik ae. Ya. Nyambut gawe ta gurung? Sampun, Pak. Apa? Ki ayam bakar. Ayam bakar, oh, top wis. Loh, sik. Apa buktine? Menenggo. Bagi mereka itu khayal toh. Nek wis kok gawa rene rong tempe. Nah. Sok-sok iki wong Jawa kari separo, Cina Londo kari sak jodoh. Terus kita salah paham, kita pikir orang Jawa akan terbunuh separuh dan yang Londo sama Cina mek kari sak jodoh. Jadi mek wong papat, lanang wedok, rumangsani. Padahal yang dimaksud Sunan Kalijogo pada zaman dahulu adalah orang Jawa kehilangan Jawanya. Orang Jawa tidak percaya diri sebagai orang Jawa. Cina Londo gabungan menjajah wong Jawa. Lah ngono. Sak jodoh bareng saiki. Ya ta bareng saiki. Amerika bagian njupuk apa, Cina bagian njupuk apa, ya ta gak? Nah, jadi kon iku mek dipurak. Giliran iki awan iki bengi. Yang kata Indonesia sendiri itu sebenarnya kan pengingkaran terhadap bangsa kita. Kata-kata Indonesia itu lahirnya dari seorang sosiolog Swedia. Jadi iku dudu awake dhewe njenengi awake dhewe. Tapi itu dari seorang ilmuwan Swedia kalau tidak salah. Kata Indonesia itu. Dan itu wong Indo berarti kan, wong campuran. Lalu wong Jawa itu wong campuran. Nah, wong Jawa itu pegel ngalah terus. Portugis teko, kapal Mojopahit ben rodok bunder ngene iki. Dadi rodok gak kayak perahu ini, tapi rodok ngene iki. Soalnya memuat beras, rempah-rempah, ekspor nang daerah lor, nang Cina, segala macam. Dan mereka tidak pernah ada urusan ingin berkuasa. Mereka hidup wajar malaikatan. Tapi begitu teko wong Eropa ini, ya, terus sana punya panah api, punya meriam, ya. Jadi konsak, jadi nek sing jenenge satria iku lak dep-depan lah. Mulane pencakmu ngene. Nek Cina ngene. Ya ta gak? Kendel ndi jane? Ya. Kira-kira pencak ngene. Terus kemudian kapalnya dirubah supaya efektif, supaya bisa mempertahankan diri dari perampokan-perampokan pas Portugis itu. Tapi kan tetap kalah karo meriam. Bedanya satria dengan orang pengecut adalah kalau pengecut bandem itu kodoan. Maka lahirlah panah, lahirlah rudal, itu lahir dari peradaban pengecut. Nek ancene kendel, nek ancene kon satria, nek lanang temen ya dep-depan. Put gitu kan. Shit. Oh, no. Nah, tapi itu hancur mulai abad 14. Orang Jawa mengalami interaksi internasional yang sedemikian rupa dari pasukan Mojopahit terakhir sampai masukan Demak, sepanjang Demak sampai Mataram itu kemudian mengalami degradasi kekesatriaan. Jadi akhirnya wis gak man meneh. Sampai sekarang bahkan orang sudah malu kalau namanya nganggo man, Suparman isin. Ya nek Rohman sih lumayan, ono Qur'ane didik lah ngono. Sugiman gak ono saiki wong tua ngekek jeneng Sugiman karena kita sudah mengalami penurunan atau degradasi kekesatriaan dan seterusnya. Akhirnya kita kebingungan dengan konsep yang sudah berlangsung berabad-abad, berpuluh-puluh abad bahkan. Nah, sampai akhirnya ada dawuh iki so iki wong Jawa kari separo, Cina Londo kari sak jodoh. Terus kita salah paham, kita pikir orang Jawa akan terbunuh separuh dan yang Londo sama Cina mek kari sak jodoh. Jadi mek wong papat, lanang wedok, rumangsane. Padahal yang dimaksud Sunan Kalijogo pada zaman dahulu adalah orang Jawa kehilangan Jawanya. Orang Jawa tidak percaya diri sebagai orang Jawa. Cina Londo gabungan menjajah wong Jawa. Lah ngono. Sak jodoh bareng saiki. Ya lah bareng saiki. Amerika bagian njupuk apa, Cina bagian njupuk apa, ya ta gak? Nah, jadi kon iku mek dipurak. Giliran iki awan, iki bengi. Di Maiyahan ini alhamdulillah kita menumbuhkan kembali dirimu, kesetiaan kepada makommu. Gusti Allah gawe awakmu iku beda karo sing kapal ngidul, kapal saka kapal Nabi Nuh sing ngidul ana sing ngulon, ana sing ngetan, beda wateke karena ketemu dengan alam yang berbeda juga. Yang alam gemah ripah loh jinawi hanya Indonesia dan Pulau Jawa terutama lah ngono. Maka wataknya menjadi berbeda, maka orang Jawa adalah orang yang paling enak hidupnya. Sampai-sampai aku tahu mempertanyakan, nek ngaji karo suluk Arab itu kok anu ya, seperti orang yang naik ke langit. Ya Arhamar Rahimin. Wah, wah, ini ya. Irhamna. Wah, nang langit. Nek Jawa kok anjasmoro ari mami. Ngono ta? Loh, kok gak munggah. Terus aku saiki kayak terus. 2 tahun ini kayak terus. Oh, nek wong Arab, wong Yahudi ku jik kait munggah swarga, wong Jawa wis ndek swarga. Wis ngono. Lahirlah lagam apa? Gak langgam gitu. Terus keroncong diambil alih, terus ono palaran, ono wis enak wis. Jadi anjene wis di swarga. Gitu loh. Tuh. Jadi teman sekalian, Saya kira kita memang harus menemukan kembali diri kita gitu ya, Ustaz, ya. Nah, belajar sama beliau karena supaya kita tahu rumpun-rumpunnya tadi. Intinya sederhana, kembali ke makomnya masing-masing, karena itu kan gak melok gawe awakmu kok, sing gawe lah sing nonton lah sing gawe, ngawur ae. Mosok ono lukisan milih warna dhewe? Eh? Pelukisnya gawe hijau, terus pelukisnya ngombe diluk, lho kok abang? Iki ana lukisan gendeng iki. Lah iya, pelukis kok ngelukis dhewe. Ya sing ngelukis ya pelukis. Wong kon sing ngelukis Gusti Al Musawwir. Ma makna Al Musawwir? Al Musawwir yang menggambar, yang melukis. Allah yang sing gambar kok gambare ndelek dhewe, warna dhewe, garis dhewe, kudune lurus bengkong, bengkong. Iku menungso iku. Wancene. Nah, wong Jawa sebenarnya sangat dekat dengan kemungkinan malaikatan tadi itu. Cuman pegel setelah sekian abad, pegel rek ngene terus rek. Ngalah ya, sampai ono Indonesia ngalah toh, Pak Ali. Masa Jawa ini kan mayoritas. Lah kok sekarang kita pakai bahasa Melayu? Pegel wong Jawa meneng-meneng. Ngalah tapi ya suwe pegel rek. Gitu loh. Akhirnya saiki, apa mana saiki nek wis Jawa dianggap Jawa sentris, primordial, berpikir sempit, ngono tak sekarang. Jadi kita nggak ngerti betul harus apa ke depan ini. Maka kita belajar seperti ini karena Mas Ali ini, saya ini anak arek nom-nom. SMA banyak, bahkan sekarang SMP sudah mulai ikut. Jadi yang saya harapkan kepada Allah itu adalah bahwa arek-arek iki meneh-meneh sing mimpin. Saiki kono ojo ngelu-ngelu bah presidene sapa, bah pilpres ya apa, wis bah. Sing penting kon sinau temen, kon dadi wong sing koyo Gusti Allah gawe awakmu temenan ya. Nek kon digadekno suket, aja adik cemburu karo kelopo ya. Nek kon iku ula, aja adik kepengin dadi macan ya. Ngono lho. Nek kon iku wedhus ya indahmu di wedhus itu, ojo terus kon kepengin dadi luwak ya toh. Jadi, gitu ya teman sekalian ya. Oke ya. Alhamdulillah, ya Allah, berkailah anak-anakku semua karena mereka yang akan mewarisi kekuatanmu, mewarisi kasih sayangmu untuk disebarkan di bumi Nusantara ini beberapa tahun yang akan datang. Saya kembali ke Ustadz Ali dulu ya. Yo ojo ben wulan dikongkon rene rek. Sak isone ngono ya. Nek ancene tresno temenan ya sesering rene. Nek kate ndolek ukurane ya wis paling gak 21 lah. Pindo gak teko, pisan teko, pindo ngono ya. Meskipun itu bisa dilanggar. Aku kangen rek, ya tak rene meneh ngono ya, ngono ya. Gitu kan. Gitu ya. Tapi janjian ini ojo dukur-dukur ngono lho. Gitu ya. Mangan iku sing penting gak lesu ngono. Ojo kudu wareg, ojo ngono. Sing penting gak lesu. Itu kan pedoman malaikat toh. Pas. Gitu loh. Ya ta? Ya ya. Nek bab bojo aku gak melok-melok. Ya. Dan siapa bos? Ngono ya rek ya. Oke, sekarang kita tanya jawab sedikit enggak apa-apa. Berarti 3.30. Ngono ya. 3.30. Berarti tiga orang paling tidak gitu ya. Saya mohon beliau bersabar. Bismillah, mudah-mudahan mendapat berkah. Anda menyayangi mereka, Allah menyayangi Anda insya Allah. Nama kula Rizky. Asal Surabaya. Oke, awal kula kedepane Maiyah ngeten nopo ya, nopo istilahnya mbok ya ono program sosial ngoten ta ya nopo. Oke, lebih efisien ya deh ya waktunya ya. Ya. Nggih, sebenarnya mbok ya istilahnya mboten wonten, ibarate mboten dungane lah, istilahnya misalnya wonten bencana ngoten, penggalangan ngoten, penggalangan dana ta. Oke. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Alfian dari Ploso Baru, Surabaya. Saya ingin bertanya dengan Ustadz Ali, Pak Ali, barangkali bisa disambung sama Ustadz-Ustadz yang lain. Terkait yang tadi, Ustadz, kan sebenarnya saya tertarik sama kaitan-kaitan kayak Islam ini terus ada kaitannya dengan agama-agama yang lain. Nah, tadi Ustadz Pak Ali bilang bahwasanya agama Islam itu enggak langsung punjul. Kan ada kaitan-kaitannya dengan agama-agama yang lain. Nah, dari sebelumnya itu kan apa? Islam itu kan di Al-Qur'an ada yang apa menyebutkan kitab-kitab Zabur, kitab-kitab Taurat, kitab-kitab Injil. Nah, yang saya tanyakan, apakah kitab-kitab yang sebelumnya itu juga ada pembahasan-pembahasan tentang agama selanjutnya gitu loh, Ustaz. Maksudnya agama ini bahwasanya akan ada agama yang bakalan memperbarui agama ini gitu, Ustaz. Dan apakah ada bahasan tentang bahwasanya akan ada Nabi Muhammad gitu, Ustaz, di kitab-kitab sebelum Al-Qur'an? Itu, Ustaz. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Muzaki, asal Jombang. Pertanyaan saya yaitu masalah khalifah. Tadi khalifah kan artinya adalah pemimpin. Di sini kalau semua kita mengaca dalam keluarga kan tidak mungkin istilahnya antara laki-laki dan wanita. Oh, laki-laki dan wanita. Iya, benar. Laki-laki dan wanita itu sama-sama memimpin. Lah, kata saya lihat juga di YouTube bahwasanya Mas Sabrang itu berbicara bahwasanya nek nok nggone keluarga itu gak iso laki-laki udah pemimpin, kebanyakan laki-laki mesti ngalah terus sampai wong wedok. Lah, saya butuh penjelasan walaupun saya di sini belum menikah, akan tapi kan istilahnya mungkin bermanfaat untuk orang lain gitu. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nami kula Silvester Yoga Jalu Pradewa, saged dipeceluk Yoga napa Jalu. Nggih, kula ajenge cerita nami intine mawon, kula niku mualaf. Terus kan dalam perjalanan ten mualaf niku keluarga kula dianggap gagal didik kula. Nah, terus napa niku kula disanjang kali ibu, wis tetep po mlaku migunani tumraping liyan. Nah, kula nggih kula lakoni niku, terus ibu kula niku nggih sanjang golek guru ngaji. Lah, kula kan mikir niku kalih nggih kalih ndonga. Kula ngimpi niku wingi kan kula kan ten Padang Bulan. Terus ajenge sanjang niki ten Cak Nun, tapi kakean sing tanglet niku dadi mboten sido kesempatan nggih tanglet. Terus kula ten mimpi niku kula badhe ten nggone Gus Dur, tapi ten perjalanan niku malah kula ten nggone ibuke Joko Tingkir, ten ibuke Joko Tingkir kula ten mimpine niku. Lah, niku kula niku napa kula kan pados guru ngaji sing saking napa niku keturunane ibuke Joko Tingkir? Nek mados niku kan nggih bundet tambahan kula nggih. Lah, kula ajeng kula pados sing ngeten pripun ngeten niku lho. Kula kan pados guru ngaji sing pantes nggih patrape kula napa cocok nggih kula ngeten niku pun. Matur suwun. Yang untuk perluasan dan apa ya, pengkayaan aktivitas Maiyah ya, Dek, ya. Aku gak melok gawe Maiyah. Aku gak wani lapo-lapo. Aku rene iki nglayani awakmu mergo aku tresno karo awakmu. Aku gak duwe rencana apa-apa. Nek kon kate gawe koyo Dompet Dhuafa, gawe yo, tapi ojo atas nama Maiyah. Karena hikmah yang kamu terima di Maiyah, kamu boleh bikin parpol, kamu boleh bikin Dompet Dhuafa, boleh pasang rekening di baligo-baligo untuk mengumpulkan dana, sakarepmu, tapi tidak bernama Maiyah. Karena Maiyah ini tempatnya bulan depan kita akan jelaskan dalam workshop bulan depan. Jadi nggak usah Maiyah ngelumpukno duit digawe gempa apa sak piturute. Tapi orang Maiyah boleh melakukan itu, ndak ada masalah. Tapi Maiyahnya ojo dielok-elokno. Gitu loh. Jadi kan ada kata yang harus kita jaga. Misalnya saiki ono wong jenenge Sunan Kalijogo, ya. Gitu ya. Nah, iku wong tuane iku yo gak tapek mikir kudune Sunan Kalijogo aja gadekno jeneng po, Rek. Gitu loh. Sunane iku ya medeni, Kalijogo pisan iku ya spesial. Nek anakmu jenenge Sunan Kalijogo, suatu hari kelakuannya gak padha karo Sunan Kalijogo lak dadi satu gitu ya. Nah, juga Anda jangan terus mengatasnamakan Maiyah melakukan sesuatu di luar. Gak apa-apa awakmu tok, wong awakmu gak. Gak duwe KTA to ndek kene. Gak ono lah ya, gak ono anggotane kok Maiyah. Maiyah itu cuman forum atau majelis atau halakoh di mana orang mencari ridho Allah melalui ilmu dan pemahaman keagamaan. Mek ngono tok, dan menghayati hidup sedemikian rupa, mek ngono tok. Tapi dia bukan organisasi sosial, dia bukan organisasi politik, bukan lembaga apa-apa. Itu kita jaga gitu ya, Dik, ya. Lho, nek kon gawe ingu gawe yo gak masalah, tapi ojo atas nama Maiyah. Engko kon gawe warung Maiyah. Dodol kikil ngono kan. Nek jenengku malah gak apa-apa, wis gawe-gawein lah. Aku gak penting nek aku gak penting. Sing Maiyah lebih penting daripada Cak Nun itu loh. Di Mojokerto ono warung sate MH yo ono. Bapak-bapak sak karepmu kono. Ono wong dodol kasur, toko alat-alat tidur MH ono. Di Den Haag, di Londo. Ono toko jenenge MH iki. Tuh. Gak apa-apa nek aku, gak apa-apa. Jenengku kok ngunggu, aku kok elek-elek gak masalah. Kok bully dientekno di internet gak masalah nek. Gak apa-apa nek aku. Aku wong Jawa. Aku Mbah Nabi Ibrahim. Ah, bulan depan kita akan perjelas pemetaan itu tadi dengan workshop dan judul yang akan datang gitu. Terus ngono ya soal Maiyah ya. Jadi gak perlu pasang rekening, kumpulkan dana untuk masyarakat opo, gak usah. Menurut aku loh ya. Nek jenengku malah yo ojo juga ya. Cak Nun mengharapkan pengumpulan dana, yo ojo yo. Yo ojo nemen-nemen lah. Aku durung tau muring-muring lho. Ya tau, durung tau muring-muring, ojo kok pancing. Ojo kok pancing muring-muring. Soalnya aku tau kan dipateni wong di Jogja karo Mbak Via, kan dipateni wong, terus Zaki SMS nang arek-arek. Kadipiro dalam bahaya. Wah, ternyata pasukan Maiyah saunu kae. Kiai Kanjeng muring-muring kabeh. Pak Is ngobrak-abrik omahe wong iki, nganggo celurit. Terus Pak Nevi, pimpinan Kiai Kanjeng, tenang. Akhirnya arek wedi terus ngejak Pak RW, Pak RT, Pak Lurah nang Kadipiro. Terus Nevi, aku iki melu Cak Nun iku ben aku iki poso. Ben aku ora mateni wong, ben ora nganteng. Lah kok kowe saiki ngongkon aku iku. Waduh, waduh. Aku piye? Ono videone iku rek. Ono videone. Tenang ngono ya. Aku iki melu Cak Nun mergo aku iki ben iso poso. Ben ora mateni wong, ben ora ngantemi wong. Lah kok kowe? Wah, dicekel ngejak riyo kan ya. Saja, wis gak apa-apa. Ono apa gak masalah lah aku. Aku duduk sapa-sapa, aku gak penting. Yang penting itu Allah dan dekatilah Dia. Aku gak ono gak masalah. Nek Kanjeng Nabi kudu ono, ya nabi-nabi lain kudu ono. Nek aku gak ono gak masalah. Dunia gak butuh aku, Indonesia gak butuh aku. Aku mulane gak mengandalkan sopo aku, tapi mengandalkan kesetiaanku kepadamu. Wadud segala macam, Anda jangan melihat secara material. Kalau material kan, oh iki jambu, iki pelem lah ngono. Loh, kalau software ya ndak bisa begitu dong. Kasih, sayang, cinta itu kan yo apa ya? Ya campur, ada gradasinya, ada spesialisasinya kan. Itu ndak bisa Anda tanyakan. Ya podo Rohman karo Rohim jane ya podo nek material. Ya tapi maka itu kekayaan yang Anda harus nikmati. Ojo ingin ketentuan apa bedane wadud karo iki ya. Upama iku dijelasno, ojo leren kon ndoleki terus. Kadang-kadang dalam wadud kamu mengalami rohim ya bisa. Dalam kamu menerapkan rohim, kamu ternyata ketemu sama rohmanmu sendiri bisa. Hidup itu begitu kaya, urat saraf itu begitu banyak. Sel-sel itu tidak terbatas jumlahnya. Setiap orang itu sekitar 500 triliun sel, nek gak salah. Lho urip wis sugih kan, dadi jangan materialistik kowe. Artine kowe ndelok iku padet iki ngene wis. Wadud karo Rohim, karo Rohman. Apa ngene lho, gula karo legine wis ngono wis. Uyah karo asine wis ngono wis. Wis ngono ae wis. Jadi ojo dijoloki kepastian material karena roh itu sangat jauh lebih kaya daripada materi. Makanya dunia ini tidak dikotomi sama akhirat. Sebagaimana semua sistem ilmu, dunia itu adalah bagian paling awal dan paling permukaan dan paling wadak, paling vulgar dari akhirat. Tapi keseluruhannya itu yang Allah sebut akhirat. Itu pun istilah akhirat itu untuk mempermudah pemahaman manusia. Gitu loh. Jasad itu ya rohani, cuman yang paling permukaan, yang paling ketok moto gitu. Dan hidupmu itu rohani. Saya tanya, kata kholidina dari kata apa maksudnya? Kholada. Khalada. Khalada yakhludu khuldan. Apa itu artinya? Asli. Original. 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 Jadi kata kholidina fiha, kamu kekal abadi di surga. Itu memakai kata yang artinya adalah keaslian, kemurnian, originalitas. Artinya, kalau kamu tidak originalitas, kalau nggak original, kalau kamu melanggar makommu sendiri, kalau kamu ya kon cocoknya ku ancene kiri luar, lapo kon gak ngiper barang gitu ya. Kalau kamu cari keabadian Allah, ya kamu harus menjadi dirimu sendiri. Maka jangan pernah mengingkari dirimu sendiri. Gitu loh. Jadi kejadian di dunia kan semua orang melanggar. Sekarang ini semua orang tujuannya sama. Makanya pertanyaan tadi, saya ini pembangunan Korea karo pembangunan Indonesia beda ta gak? Apanya yang beda? Apanya yang beda? Apanya? Tujuannya pada ta gak? Apa tujuannya? Sik ngene, nek Amerika tujuannya apa? Menguasai dunia, oke. Korea, Korea. Oh, ya itu spes. Maksud saya gini loh. Kabeh wong ku sing didoleki padha ta gak sak donya iki? Makmur, sugih, ya ta gak? Padha ta gak? Terus bedane apa Indonesia karo Malaysia? Kok jare pluralisme? Wong sing didoleki padha. Tujuanmu ya padha, adil makmur. Prakteknya adil ditinggal, sing penting makmur, ya toh? Iya padha, sak donya padha tujuane. Jadi sak donya sebenarnya melanggar makom dan apa ya, hakikat yang Allah ciptakan pada diri Anda masing-masing. Seperti yang dicontohkan Pak Muzamil tadi, wong kiper kok jaluk mlebokno bal, kan gitu. Wong ban kok kepingin nyetir, kan gitu. Kok sekarang konsep pembangunan di seluruh dunia sama, itu bagaimana? Jadi pluralisme, jadi Bhinneka Tunggal Ika, podo ngono kok. Endi binekane? Sama semua kok. Bahkan antara pedagang sama ulama juga bisa sama atau kepingin sugih podo-podo. Bisa juga toh? Nanti ya. Oke. Lihat berikutnya, Mas.